Kembang bayang lah bahasa. Wis ngono. Iya. Dadekno kembang bayang kon berarti. Iya. Bahkan sampai aku kan nggak bisa ngomong ya. Heeh. Nek bahasa kotornya BAB berdarah, muntah darah. Sampai segitu. Itu ibuku sendiri yang nungguin. Di kamar itu sediain ember warna putih. Kaget. Muntah darah. Muntah gitu. BAB darah. Ambein paling jangan Mas. Iku ngawur. Kok iki ngawur. Wong arek iki serius tambah mencel. Tapi pancen gak ambeien tapi ya. Enggak. Kok terus. Lho takok. Kok terus. Paling awakmu ben pas nandur elek gak rumangsa, ya kan. Tau nandur gak nang mantan sampean? Maksudmu Maksudnya nandur elek. Nandur elek. Sampean kan ngomong nandur elek. Iya. Tabur tua. Tapi awakmu lek ngomong nandur nang mantan sampean, iku koyo-koyo nandur sing konotasine elek, Man. Enggak mesti tergantung pikiran. Pikiranmu ae sing kotor. Yo, Pikiranmu gak ngono. ngomong nandur. Enggak. Kan aku ngomong nandur elek nang Iya. mantan. Mungkin Oke, kon gambel aku dadi ceritane Lukman iku ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh nang podcast Sepertiga Malang. Sing biasa awake dhewe podcast Sepertiga saja. Saiki balik maneh nang podcast Sepertiga Malang. Dadi ana cerita-cerita mitos Jawa. Awake dhewe iya. Awake dhewe gak mengimani tapi menghormati karena awake dhewe iku urip nang tanah Jawa. betul. Tanah Jawa iku apa kok tanah Jawa iku kok? Tanah Jawa apa? Kayak mistis-mistis, legenda-legenda atau apa? Ngono lho. Ayo. Legenda kok tahayul sih? Legenda itu cerita yang tidak Oh, legenda ya. Ya itu legenda. Terus dah, Sarip nang ndi? Sarip nang Jakarta. Oh iya. Iki Udah dipecat. Oh durung. Kan gurung nemen, durung channelnya gurung gede nemen gede kok. nemen, ya. Lek wis 875.000 Baru pecat Sarip. Elek nih, kalau ndelok Spesifik jumlahnya. kalau subscriber wis 800.000 siap-siap tak pecat. Kak Sarip iki nang Jakarta acara Haul Gus Haul Dur Gus Dur. nang apa? Ciganjur, nang Ciganjur. Beliau ndampingi Mbak Inayah insyaallah. Dadi MC co-host. Iku apa nih Mbak Yeni Wahid? Adike Mbak Yeni. Wingi awakmu wis ketemu. Kenal loh. Loh. Mari foto kira. Mari ngobrol kowe yo. Mari ngobrol bareng. Mari ngobrol Samu karo kan Mbak gak Yeni. teko, kan gak teko. Iki dolen kok sing mau Iya. ngajak dolen kok. Ketemu ya, Mbak Yeni. Terus Gus apa iku sih? iya. Gus Aing. Gus Aing Terus? aku eling sitok iku lho sing. Yai Kikin. Yai Kikin. Yai Kikin niku sapa kok? Pengasuh Tebuireng. pesantren Pesantren Tebuireng. Tebuireng. Gus Aing iku cicite Mbak Hasim. Terus ketemu karo Mbak Yeni. Oleh berkat akeh rek. Lek kena berkat. Oleh berkat. Iki wis berapa kali pertemuan awake dhewe gak Sepertiga Malam iki? Ono Lebih. telu papat lah. Munuan. Telu Ya, papat itu kamu. sepertiga saja. Sepertiga Lek sepertiga saja itu membahas tentang apa ae. Nah, lek Sembarang. Sepertiga Malam, contohnya lek sepertiga saja membahas apa ae sembarang ku apa contohnya? Contohnya penggaweane koncone hak dhewe. Iya. Kayak Cak Takim Iya, kapan hari Takim, iku. PKH. Sing korupsi ya. Iku tapi gak korupsi rek, kon salah. Ya kon. Sampeyan sing ngarani kok. Gak kon sing ngongkon kok. Sopo? Kon. Duh. Kon sing ngongkon dhewe kok. Kon pedhi tak banting mola ale. Ngiler aku. Lho kon Akhirate ngomong. kate ngomong. Akhirate ngomong. Gendeng. Terus nah. Bahas sembarang, kok Sembarang. penggaweane koncone hak dhewe kok penggaweane Koko, kenapa Koko. kok penggaweane sok rame kan. Rame. Jenenge wong nyambut gawe kan. Ya mesti enek. ana pesugihan lah. Kawan. Iki mang Koko ya. Wis ngene ae. Dadi awake dhewe ngekeki keringanan nang Koko. Mergo iku mang telepon aku. Kil, aku engko apa lek pas syuting
gak kakek ngomong mergo Ya, kita panggil sekarang bintang tamu kita. Gorong Orang Jombang. Gorong Oh, kan tak pikir kena semarang. radang jarene. Mari ngombe obat gara-gara metu bengi kan mulai jam 2, jam 3. Dadi awak dhewe iku wis iku adalah sinyal bahwasannya awake dhewe gak oleh Kak iki aku. ngejak Kak iki metu. aku waras sih Kak. Gak oleh ngejak metu. Ya, kita Apa panggil itu? saja bintang tamu kita. Boleh metu-metu. Malam ini Gak usah. orang Kabo. Orang-orang Kabo. Asli dari Kabo. Nah, kok orang itu berarti apa ngajemuk akeh. Kalimat majemuk yo. Yo dah yo. Lek akeh kalimat majemuk yo. Insyaallah ngono lah. Orang asli tempat tinggalnya di Kabo. Ya kita panggil saja. Sopo Cak? Kenal, Cok. Oh, Arif. Ayo tepuk tangan Arif. Monggo. Mas Arif. Ini bos besar ya. Assalamualaikum. Ha, sampean ngombe apa, Mas? Sadurunge kudu ana ngombene lho. Iki jek kosong, iki jek kosong. Ana yang apa Kak? Teh, kopi. Kok cepet tah. Siram ya. Sabar. Enek tamu kok kudu Kene lho, kono kamera. Iki piye sih koyo nyar-nyar. paham e. Kopi rip yo. Kopi boleh. Teh? Teh aku kok. Ojo dhewe, Cok. Aku Adel. dulu. Ya. Aduh kan semono. Asam lambung kok, gak oleh kopi kok aku. Suwe ya. Ngene ya Cak Gil, enak dadi bintang tamu ya. Enak. Kopi dhewe. Wis rek. Kita kurang bok. Man takon-takon ono man kono aja meneng ae. Iku wong radang gak oleh teh kok. Oh iya Kok kok. lho kok. Man takon-takon iku lho bintang tamune kok tambah. Apa aku? Duh. Goblok kayak kon iki ayo suwi-suwi. Lah apa? Kan sepertiga malam. Heeh. Ono kejadian-kejadian Mistis mistis apa? apa ngono lho. Maklum, Cak. Apa? Host baru. Oh, baru. Apamu taman? Hos ya. Wedi gak ketemu aku. Kayak gak ada. Ayo man. Tadi sampean iki asli Kabo. Kabo. Asli Kabo. Dek iku ndek usaha, Man. Apa? Usahane sampean apa, Mas? Wis berusaha. Aku eling pas bintang tamu Koko jawab ngene iki, Mas. Apa? Ya sing ngene iki takon usaha sampean apa? Usaha. Halal ngono iku. Enggak Mari tapi ngono antem. kerjaan. Sik, kira-kira. Kerja Usahane Idole kene to. Biasa. Yo elek seko kok. dodolan gombal. dodolan gombal. Yo. Dodolan pakaian ngono, Man, tapi anu apa iki? Omahe Kabo kan Kabo iku perbatasan antara Jombang karo Lamongan. Ngomong Jombang iki paling lor. Dan nok kono iku ana apa? Situs apa nok kono? Buyut Sona. Ayo, Nah. Mbah Buyut Sona, ana makam Mbah Buyut Sona, terus ana apa maneh? Nek nang desaku Cak Gil, Desa Sumber Gondang ada situs Jeladri. Apa? Apa iku? Jeladri. Jeladri. Jeladri ku apa? Duk bukit. Heeh. Kono kan bukit ya. Hmm. Nek wong ngarani ku Gunung Jeladri. Gunung Jeladri. Nek kono iku Foto-foto. ana petilasan. Anjing kok. Foto sih. Iki lha apa sih kok? Foto sih. Man. Kok? Nah wis. Lha apa sih? Foto sih kenang-kenangan. Lanjut. Kok tak kaplok lho. Kenang-kenangan kok. Kan iso pas maring kok, Go. Kan iso pas mari. Mumpung saiki eling, kok mulai mari aku lali piye? Mana cok kan man prutu. Gak iku piye? Ana bukit. Iya. Heeh. Nek kono ana situs. Oh. Kaya persinggahane para wali Oh. zaman itu. Jadi ada makamnya di situ. Nok kono nok Jeladri iku, Mang. Jeladri ya. Jeladri. Iku ana makame berarti. Ya. Iku ana kejadian-kejadian apa, Mas? Enggak sih. Kalau sedekah bumi Sedekah bumi? ke sana. Nok desa sampean niku ya. Desaku Setahun pisan. setahun pisan Nok Sumber Gondang. Sumber Gondang. Tapi kan gak mistis lek ngono ku. Heeh. Kalau mistisnya aku enggak sampai ke situ. Mungkin lek pas wae sedekah bumi tapi gak melakukan enek hal-hal Kejadian gak ngono apa? Selama ini belum pernah karena kan Mesti- setiap tahun mesti. ya,
Coba tahun ngarep Mas. Gak usah. pengen ro enek gak? Gak, tapi oma sampean kan njobero ya, aku pernah merono pisan kok. Aku pernah merono pisan sing pas aku gak ngejawabmu. Tenang kok, aku ya gak dijak kok. Ya ini ngono Gil. Biasa ta? Biasa. Iku cek daerah Kabo kan pelosok kan yo. Duwe iso. Tak ndak weso nemen desone lah. Iku ana kejadian-kejadian apa Mas sing menurut sampean mistis tah apa larangan sing jare wong Jawa utawa apa ngono ana gak? Ada. Apa? Apa itu? Tapi kalau yang di kampung, Heeh. aku belum pernah apa ya? Nemoni lah. Nemoni. Tapi Lah, kalau sampean? selama aku pernah bekerja di Heeh. proyek bangunan, Iya, iya. itu pernah. Oh. Iya. Sampeyan ben kerja proyek. Sampeyan pernah kerja bangunan ku tadi Pernah apa? aku kerja proyek bangunan. Tadi apa? Jadi Dadi pengawas. proyek. Dadi proyek. Kan anak tukang, mandor, kuli kan ngono. Iya, iya. Dadi proyek kok. Kan dadi proyek. Iki sing digarap. Oh, Nah, tumbal tumbal proyek. proyek. Oh, sampean jadi tumbal. Ya Tumbal. enggak lah, kok aja guyon ngono. Wong karo narasumber kok guyon. Oh, pas nak Pernah. proyek iku ya. Proyek iki Oh ya. iya, biasanya proyek iki kan apa ya? Biasanya lahan-lahan sing Sik suwi kosong. gak dinggoni kosong. Terus mari didegi bangunan biasanya kan ono gangguan-gangguan Nah, itu diyakini. Heeh. ya, sebagian orang meyakini terusik, terganggu gitu kok. Oh, cara Oke. penunggune lah. Oh, penunggu. Penunggu ya. Ah. Nah, Gak waktu itu lapor Cakil, RT ae lek gak ngerti. Gak penunggu iku kok. Terus Ya gak mungkin ngedek Gendruwo, proyek nang barang omahe. halus. Ngomong genderuwo, tak pikir menungso sing nunggu dek kono. Kok judulnya wis podcast seperti Gamalam, Oh, bahas iya. mistis-mistis. Kudune paham to ku. Menang-menang. Iku piye ngono ku? oleh tak sepil lokasi nih tak. Oleh. Oleh. Waktu itu aku ngawasi pekerjaan proyek jembatan Ploso. Oh, Sing nyari. Sing nyari iki. Itu jembatan plus iki. Iya di jembatan. No. Jadi waktu itu jam 2 malam, waktu aku di rumah, tiba-tiba aku sakit. Sakitnya tiba-tiba. Oh, moro-moro lorong. Moro-moro loro. Loronya bukan loro apa ya, sakit do pinggang. Heeh. Tuh, tiba-tiba sakit. Buat gerak sakit, buat nggak bisa apa-apain. Iya. Langsung dibawa ke rumah Kecepit. sakit. Ya nggak tahu. Nggak tahu. Iki asu ngono. Lho kan tanya. Iya. Pinggang kan kadang kecetit kok. Mulai mau asu-asu tok kan. Oh. Tapi kan moro-moro kok. Moro-moro kok Moro-moro. iku. Loh, iya kan namanya wong mlaku jebret mau tiba-tiba. Lho iku lho gak mlaku gak opo. Ya masuk ngerti kon? Mek meneng tok ngene kok. Ya masuk ngerti. Pas turu kok. Oh, pas turu. Pas turu. Pas turu. Pas turu kan. Apa? Turu besok apa? Ya karo bojoku Lah, ya itu kan iso kecetit iku, Cuk. turu kok. Turu. Oh, turu ya. Gak apa-apa. Turu kan iso ngene, kadang ngene. Sik tak turu ngene-ngene iki lha apa? Bolak-balik. Guyu. Bayangno turu bolak-balik iki piye? Ya karo Cina tok sing ngono. Enggak boleh bilang Cina. Oh sapa? Etnis. Oh, etnis. Oh, tak omongno kon kemis kon ya, Nggo. Iku moro-moro Pas pinggang turu. sakit. Iya, pas turu merem Cakil. Ya turu merem tak Iya. kaplok kon kok turu kok. Bojone kok bolak-balik. Turu kok Pas bolak-balik. merem kok. Tiba-tiba sakit. Heeh. Akhirnya aku kan gak iso lapo-lapo ya. Langsung karo bapakku digawa nang rumah sakit. Heeh. Di rumah sakit bingung, iki gak kena apa-apa kok loro, di ronsen lah, di opo lah, Heeh. gak ada apa-apa. Iya. Normal. Habis itu disuruh pulang. Padahal sik loro iku. Padahal loro. Terus Terus gak iso lapo-lapo kon ndok omah. Mungkin golek alternatif lain. Akhirnya digawa nang alternatif. Hmm. Sampai dipijat Dukun. lah. Ya enggak nang dukun sih gak. Gak. Ojo langsung dukun. Ojo langsung dukun ta. Enggak. Kak kabeh wong kok sampeanku. Aku lek kan tengah-tengah ngene ngamuk iki ditonyo tem. Sampai Ah. seminggu Cakil. Heeh. Iku bingung kan wong omah. Iya, iya. Kok loro gak wis-wis. Iya. Jangan-jangan nah akhirnya berpikir sing aneh. negatif Iya. kayak iku mang kayak koko mikirnya nang dukun. Iya. Akhirnya Oh, lek iku teke negatif kabeh. Kalau positif plus.
Ya gitu. Nek wong podcast. Ono wong podcast merenung. Bangsat. Kayak merenungi nasib. Terus. Terus kan berlarut-larut ya di rumah. Bingung, keluarga bingung, dulur-dulur bingung. Iya. Akhirnya ono sing gawakne wong pinter nang omah. Diterawang lah. Istilahnya dhek dipijet cuma gak disentuh. Oh. Kerasa pijetane Cak Ukil. Langsung iki kamu kerja ndi? Heeh. Aku nang proyek. Oh. Tak ceritain kan aku kerjaku di proyek. Tapi aku kan gak di lapangan Cak Ukil. Oh. Kerjaku di Kantor. kantor. Nah, si orang pinter ini tadi bilang, kamu di proyek sini kena ini waktu masang paku bumi kena Ya sing Oh. anu lah penunggune. enggak kena Sikile wong. punggungnya buaya. Buaya putih Penunggu kali kali berantas. Kemang. Heeh. Waktu itu waduh, masa sampai segitunya gitu. Heeh. Zaman biyen kan anjen ya cerita-cerita buaya putih. Iya. Kon cek gorong lahir man ngono ku gak ro cerita mistis ngono. Ero ben kali tapi prasaku. Iya. Boyo putih ae ben kali prasaku. Iya terus. Wah. Terus aku yo percaya gak percaya Cak Ukil yo. Akhirnya diobati karo orang pintar itu sampai beberapa kali lah dalam 1 minggu itu. Gak ada perubahan, tapi cara pengobatannya ini unik. Dia diterawang kayak dipijat, tapi energinya nyambung. Jadi dia mijet tapi nggak nyentuh, tapi kerasa. Tapi iya. Gitu. Sampai 1 minggu, tetap nggak ada perubahan. Terus disarankan ini harus bawa sesajen ke proyek. Bayuh. Lah aku mikir Cak Ukil, lah kerjaku gak ada lapangan, diguyu wong akeh aku. Akhirnya Tapi sampean lakukan. enggak setuju aku. Terus. Mari ngono ganti apa? Ganti dukun lah. Ganti dukun. Ganti wong pinter. Ganti wong pinter. Berarti sing pertama emang gak sepiro pinter. Mari ngono. Ganti wong pinter. Iki sing wong pinter kedua. Tapi ancene ngene iku. Leno awakmu kan awakmu cilikane nang Jember ya. Ono gak sing ketika Cok dijak omong badok kae. Aku ngrungokno iki. Iya, tapi wis langsung ngono. Gak masalah ngrungokno, Cak. Wis mulai wedi. Golek pengalian. Pak, biasa. Gak cara nang Jember iku lek awakmu pernah adus kali. Tahu. Adus kali pernah kan ya? Ngono ku ono gak sing mitos ojo ono boyo nepo boyo putih ngono. Gak ono. Wis ngono. Gak serupa lah tak. Enek kok ngono kok enek kok. Gak enek. Enek cuma pas adus ngono ae. Lah kan nomor piro aku gak enek kok gak enek ya gak enek. Iya. Maksudnya pas sampean adus enek boyo putih Ono. kalian. Tapi lek awakmu menangi man ya. Menangi Ya. Dadi ngono aja anu ngono ono boyo. Tapi mesti boyone boyo putih. putih. Lapo sih kok mesti putih? Mungkin boyo karena arang ae ngono paling. Tapi ro temen, Man. Gak ono. Diwedeni to. Diwedeni. Dadi aku adus kali. Cek adus kali mungkin lho ya, mungkin. Jadi kaya aku kan cilik aku biyen adus kali ya. Ngono ku pokok mari adus kali apa caring sampai kathok iki sual iki sampai garing. Gak konangan. Iya cek gak konangan mripat iku kan mesti abang. Mripat garing iya ngono. cek garing ngono kan. Iku kan mesti ngono. Mari ngono terus sing wong pinter kedua iku. Nah, iki luwih aneh maneh. Aku karo jenenge keluarga kan saking sayangin nang aku ya. Wis berbagai cara dilakukan. Aku digawa ning sangkal putung, Cak. Hah? Sing memutuskan untuk berangkat ke Sangkal Potong Solo. Loh, jenenge wong bingung, Man. Iya. Ono saran teko tangga, teko wong liya. Oh, ditompo Ya, kabeh. makanya berbagai cara dilakukan. Meskipun awalnya sampean wis di ronsen dan normal. Cek nang Sangkal Potong. Aku wis gak iso lapo-lapo, gak iso tangi. gak iso tangi. Gak iso tangi. Gerak aja sakit. Oh ngono ya Iya, sama. tadi aku dijunjung ning mobil. Nah, digawa lah ning Sangkal Putung, nang kono daerah Ngoro. Ya. Dipuwi jejak sampai mejer-mejer. Wis loro tambah loro. Terus Terus kan aku gak tiba kan. iya Gak kena apa-apa. Tapi si Sangkal Putung iki tadi ngomong iki jelas mari tiba. Dia mempercayai padahal gak tiba. Tetep dipijet.
Sampeyan dipadakno mbak arek cilik, biasa lek tipe gak ngaku. Pati dilokno ibune. Terus ya wis di sangkal putung layaknya orang jatuh di apa? Di perban sing coklat ngono kok. Ya wis suruh pulang. Mari ngono waras. Ora tambah waras, Tambah sakit. tambah sakit. Tambah Akhirnya loro. kan dikasih waktu 3 hari untuk balik kontrol kan. Oh. Sampai oma tak copot dhewe wis gak usah ngenteni. Jadi dari sangkal putung tadi kan dikasih ini ya, apa ya? Daun kayak daun apa ya? Kayak daun sing ajaib lah istilah gitu. Suruh nempel-nempelin. Wis gak pakai iki wis gua ya ngono. Mari ngono, terus tambah loro kan? Tambah loro, terus sing mau lakoni maneh iku. ya wis tinjarno sampai beberapa hari. Terus waras-waras dhewe. Kan sampai 3 minggu. Itu menjelang lebaran. 1 minggu menjelang lebaran. Aku sama istriku dibawa ke rumah sakit. Diopnam. Ya gak ono perubahan, Cak. Terus Digawa pulang, gawa mulai maneh. Opname pirang dino? 3 hari. Tapi wong opname kan enek alasan ya. Iya, alasannya loro. Asam lambung. Asam Terus, lambung. oh iki perlu diopname, cek iso dilepon. Awakmu tahu opname kok? Blas? Blas. Blas? Blas. Pisan? Iya. Kayak Fir'aun. Gak tau loro. Gak tapi emang radang kok. Gak opname gak tahu. Gak tahu, amit-amit tapi. Wis tak dongakno ae. Tak dongakno aja sampe ngono lho. Apa sih kok? Gak terus mari mulai teko rumah sakit iki Mang Mas. Kan cek loro sampean. Cek loro kan. Nah, sampai pulang dari rumah sakit. Waktu itu pas lebaran jauh ki. Oh, Ya gak iso apa, aku cuma bisa duduk. Rio yo gak iso lapo-lapo. Gak iso apa-apa. Turu Sampai tok. Dulur-dulur kaget. Kok sampai kayak gini. Terus. Nah, ada Pak Lekku. Kan lahir batin kan Rio, ya lahir batin. Ngerti kan. Terus dipijeti sambil dia punya ilmu ini. Maca-maca. Ya, yes, kayak bahasa orang pintar tadi. Iya. Ilmu kejawen cak ora dukun. Dipijeti karo di Jambi-jambi lah. ya. Itu jambi-jambi kok. Terus Langsung bisa jalan seketika. langsung Bisa jalan. Habis dipijeti, "Serip, coba berdiri." Oh, gak sakit. Coba jalan. Gak sakit. Seketika itu. Langsung total. waras. Waras total. Iku Pak Lek dhewe. Pak Lekku dhewe. Ternyata Ngono kok dari awal kok gak kehilangan Pak Lekmu. Dari awal iku. Tasak keluarga gak nangkene kan weh. Oh iya Pak Lekku pinter. Pak Lek pintere gak ketara. Gak ngerti aku nek Pak Lekku pinter kok. Oh gak ngerti sampean. ngerti. Dadi gak Dulur-dulur ngerti kabeh lah. gak ngerti. Pak Lek pinter. Aku takok wonge koyo ngerti-ngerti wae kon iku. Apa kok sing jawab? lek dulure ngerti kabeh pasti langsung jojo. Langsung. Kan berarti logikane man yo. Logikane. Chatter of man iki Ngono lho. Kan kudune gak usah mau takono. Oh berarti gak roh kan. Ngono lho kok. Paham gak? Nggih, meneng. Nggih. Oh berarti sakala iku waras ya. Langsung sembuh. Tapi kanca-kanca kerja liyane ana sing anu gak? Ana Ana sing sing kenek apa kenek gak? Enggak, cuma aku. Berarti apa Oh sih enggak. berarti? Ini kalau di instansi tim leaderku waktu sebenarnya COVID ya waktu itu ya. Waktu COVID. Tapi anaknya juga ini, anaknya dari tim leaderku itu tadi bercerita di rumah itu bapak ini lewung gitu. Sampai dicarikan orang pintar juga sama. Tidak masuk selama 3 bulan. Padha 3 wulan nih. Nah aku saulan pas. Sampai jalan pas. Iku 3 wulan. Heeh. Oh iku utange akeh le wong. Kayak kalah ngeslot iku. Sampai aku nyambangi nang omahe. Padahal sampean pas loro gak dicambangi. Pas loro cambangi gantian, Mas. Nah, pas iku Pak Lekmu ngomong apa? Mas, iki ana sing ngerusui. Ngono bahasae. Oh, ngerusak orang sing gak seneng mbek awakmu ngono ya. Lek sing awal buaya putih. Oh, berarti ya bukan dari jembatan iku, orang sing gak seneng mbek awakmu ngono to.
Nah, Iya toh. rekan kerja. Kan iso dadi. itu kan aku nggak tahu kok. Cuma Pak Limu kan ngomong ngono toh. Iya. Jadi dari masing-masing orang pintar tadi kan versinya beda-beda. Lek sing pertama jelas ngarang. Sing kedua Ngawur. Lah sing bener ya Pak Likmu kok iso waras yo to. Ngomong lek ana sing ngerak ngesro. Iya. Berarti kiriman berarti. Kayak ngono ya toh. Kiriman apa? Kiriman Berkat. mantra-mantra kena. Dukun lah. Iya. Mungkin ya. Gak kiriman berkat kok. Kiriman berkat aku iku. Oh, iku. Jadi sempet 3 bulan ya, sempet. 1 bulan. Satu 1 bulan. bulan pas. Pas. Gak mlebu kerja karo-karo Gak iku. iso lapo-lapo iku ya. Gak salah apa-apa. Kembang bayang lah bahasa. Wis ngono iku? Iya. Dadekno kembang bayang kon berarti. Iya. Bahkan sampai aku kan nggak bisa ngomong ya. Heeh. Nek bahasa kotornya BAB berdarah, muntah darah. Sampai Segitu. Itu ibuku sendiri yang nungguin. Di kamar itu sediain ember warna putih. Kaget. Muntah darah. Mutah gitu. BAB darah. Ambein paling jangan Mas. Iku ngawur. Kon iki ngawur. Wong arek wis serius tambah mencel. Tapi pancen gak ambeien tapi ya. Enggak. mau terus. Lu takok. Mau terus. Mau terus yo. Kon penasaran. Tak kaplok kon iki jeje. Oh, sampai koyo ngono ya. Sampai kayak ngono. Tapi pas ketika waras balik kerja, apa ono sing beda tah lapo ngono? Enggak sih. Enggak ada yang berbeda. Sama Cuma ya? aku ya tetap berpikir positif ya oke. Positif ya piye? Berpikir positif itu nggak ada yang ganggu aku. Wis intine wis gawe los-losan lah. Wes, anggap aja memang murni sakit. Oh, ngono. Tapi setelah pijet dan wis waras penek emang gak Nah, enek setelah kejadian apa ngono? enggak. Setelah sembuh Cak Gil, aku karo palikku diajak ke Kiai Jawa. Waduh nggone. Iya, kan tapi ya ada Cino sih. Lek sampean gak kepin nuduhno lokasine nang Gak gak usah, usah. gak usah. Masih ada Bapak. Kowe golek koko. Pak, iku Enggak, gak iku anu kok. sehat kok. Iku sehat tok. Alhamdulillah sehat kok ya. Iki mek kesehatan mental sing gak sehat kok. Iya. Kok ngerti kan? Ngerti wong kon gendeng. Terus piye? Terus selang berapa bulan kan setelah sembuh, kamu harus ini dijaga. Diajak ke Kiai. Nah, sama Pak Yainya. Kan aku ke sana sama keluarga, sama istriku, anakku kan. Sama Kiainya. Di Terawang lah bahasanya kan. Iya. Terawang. Iki gara-gara ini dikirimi arek wedok sing tau mok larani. Wah, iya. Ngono. Lah ono Berarti- bojoku Cak Gil. Berarti bukan gara-gara jembatan sing angker, Sama cari jembatan, Iya. paku bumi, terus rekan kerja. Ternyata mantane. Mantane. Pas ono bojoku, Heeh. langsung metu teko ruangan Cak Gil. Mulai aku disatru. Untung disatru ya. Tapi ancene ono sing arek wedok melarani. Yo Oke. nah, Gak ngono. nek aku merasa menyakiti sih gak merasa Cak Gil. Sing merasa tersakiti kan gak tahu aku. Iya. Gitu. Ya kon kebacot anjene. Bosen buang. Mosok ngono ku. Oh, ya enggak lah. Mosok sih Enggak. Aku setia. Alah. Berarti iku sebelum menikah Mas ya. Ya. Belum menikah. Tapi lorone sik katut. Iya. Nah, aman sampean Mas sama nambah aku. Padha ta? Ah, itu kurang rapi kok. Grab ya Mas. Kurang rapi. Hati-hati, Man. Hah? Hati-hati lho. Hati-hati lapo? Gerung rapi Cak Gil. Hati nih. Ya engko nek golek mantan iki. Kan ada mantan aku. Lek iki gak ngelarani ati. Kok. Iki loro ati. Gak usah enak kamera aja. Kok. Gak usah enak kamera aja. Rahasiane Lukman kok. Iya, Bang. Arek iku ndek. Ya apa cuk? Hah? Ya Iki lho kawan. Tadi duwe Lukman iku. apa? Iki lho bintang tamu kok. Iki lho bintang tamu kok. Lukman wis ngowecer delon raine abang biru. Kate tak bocorno ngene.
Berarti Lukman gak ngelarani tapi dilarani ngono ta Cak Gil? Iya, Yo betul. kak, yo intine. Ngono ya, Bapak ya. Lanjut kon guyu tok gak gelem ngomong. Oh, berarti anjene mungkin ya. Kan ilmu tabur tuai, apa yang kita tanam pasti akan kita panen. Iya kan? Ya. Awake dhewe nandur api, ya cukule bakal api, awake dhewe nandur elek. Paling awakmu biyen pas nandur elek gak rumangsa, iya kan? Tau Paling nandur jujur. gak nang mantan sampean? Maksudmu Maksudnya nandur elek. Nandur elek. Sampean kan ngomong nandur elek. Iya. Tabur tua. Tapi awakmu lek ngomong nandur nang mantan sampean, iku koyo-koyo nandur sing konotasine elek, Man. Enggak mesti tergantung Pakai pikiran. pikiranmu ae sing kotor. Yo, Pikiranmu gak ngono. ngomong Gak. nandur. Enggak. Kan aku ngomong nandur elek nang Iya. mantan. Mungkin Oke, kon gambel aku dadi ceritane Lukman iku ngene. gak mungkin ngelarani aku mau. Iya, aku Ngelarani ngomong ngono. mantan. Nah, aku tetap selalu berusaha berbuat baik Cak Gil. Berusaha berbuat Iya. baik meskipun dilarani lah. Iya. Aku yo Pemindo lah. ngakeh. Tapi anjene apa ya? Awake dhewe iku berusaha berbuat baik, pengen awake dhewe iku sing terbaik lah, nglakoni terbaik, tapi gak kabeh menungso iku seneng karo perbuatane awake dhewe. Dadi ya wis ae lah, gak butuh validasi wong, kon seneng aku ya monggo, gak seneng ya monggo, wis babak kan ngono. Intine kan sing penting awake dhewe gak ana niatan nglarani atine wong. Kan ngono sih kok. betul. Masyaallah, apa wijak aku. Rek. Kata hari ini. Kata-kata hari ini ya iki saking seringnya dibujuki wong. Dibujuki wong apa Boh. dipecat? Wis, matur suwun Mas Arif ya. Sehat-sehat, muga-muga. Matur nuwun. Apa iki jenenge Matur tak? suwun. Apa sih iki? Tak sepil Arif iki wong Kabo, wong Gondang. Sumber Gondang. Sumber Gondang. Sawan, Sumber Gondang. Oh, iya. Iki dhek iki duwe usaha apa dodolan pakaian lah. Pakaian. Pakaian mbuh sarung, mbuh kaos, mbuh jubah, mbuh kudung. Pokoknya semua pakaian katok, ada. semua pakaian Iya. ono dan iki gak apa-apa ya tak omongno. Gak apa-apa. Sing pernah dhek iku 10 besar penjualan Shopee sak Indonesia. Sampai sekarang masih 10 besar. Sampai sekarang 10, 10 besar penjualan di Shopee wong desa. Ome Kabu. kapu. Walau sok ome njero mobil simpangan gak iso. Tenan Dadi iki? mobil lek simpangan ngene. Dadi Si jeneng ini. iya. Gak ngene. Aku ngono. Aku nih. Ini apa? Itu spill ta. Iya gak Gak apa-apa. apa-apa. Apa? @fashion_official. @fashion_official no Shopee ya. Golek ana murah-murah barangnya apik-apik wong Kabo kan. Aku tahu mrono iku sampai jam 5 sing ngepaki barang iki lho. Sing apa iki jenenge? Packing. Packing iki lho gurung mari. Piro bagian packing? Khusus packing ada 6 orang. Packing 6 Khusus terus. Sing liyane Berapa ratus satu hari? Keseluruhan tim ada 35. Oh, keseluruhan tim ono 35 orang. Ya. Kayak packing. Yo, Enggak. Oh, karyawan. karyawan. Terus berapa resi satu hari? Sampai isok tadi 10 besar Heeh. sak Indonesia iki mau. Perlu disepil. Kok apa-apa. Tergantung sampean, tergantung sampean. Tergantung sampean. Sampai lek keberatan, monggo. Ribuan lah, ribuan. Ribuan. Oh, meso. Ribuan di atas, ya kurang lebih di atas 4.000 lah. Satu hari. Satu hari. Wah, keren. Jadi kesuksesan itu tidak memandang asalmu teko endi, wong tuamu sapa, sing penting awakmu kepengin sukses berusaha dan ikuti proses itu, pasti kamu akan sukses. Wes ya kurang lebihnya saya mohon maaf, ketemu mana yang podcast Sepertiga Malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.